Dan injih antara kita matang para kata senopodhe kakung dalam tidak suatu kehormatan yang beri selajengipun gambar komentaripun patih pujangga anom kang sinebut Pujangganong. Para mila kata seperti prahipun demi kita sarga ngantaraken sugeng pinarak juga meresani ngantos titiponanipun pagederan. Ayo kira bocah bagus diwang tur sore-sore sowan-sowan ana pono roko ya. Roko Samboyo Putro iya. Ekang Mijil saking Sasana Busana punika gambaraken patih Pujangganong. Iya sinebut Pujangganong. Nderekaken utusanipun para Braja Kelana Sewandana kang Mijil saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri. Sampun badhe nglamar kusumaning ayu Dewi Saka Langit. Patih Pujangganom kang sinebut Pujangganong. Lampah nyotepi saking kutha Bantarangin kang katingal mandheg mayung lampayo. Ya, oh ya, oh. Entekno Pak Ren los. Los. Ada iyo kok iki. Iso nek. Sesuk ya pikir sesuk. Aja mbok pikir saiki nek kabeh mbok pikir saiki sesuk mikir apa kae. Ayo, persiapan. Hoi. Hey ya, hoi. Oh ya. Gusti Patih kula nderek Gusti Patih kula semanggaken mesinipun alam pairot dening para senopati nderek dening Temenggung anu muda.
Suwi ganong yang ini iki. Cik nomok Roso. Iya. Nah, napa iso balik Kalimantan? Ayo. Cepot noneh, Ger. Iya, datalah. Lunga Kalimantan yo kok jeling. Ayo. Ayo tanjak geger bocah bagus. Oh ya. Oh.
Ya. Oh. Ya. Ya. Iya. Mas bilang panas niup. Mas Pupu. Ayo. Yo. Yo. Oh. Oh ya. Oh. Sih Wiro meneng toy Wiro. Ayo le. Ajak kira bocah bagus. Bocah bagus. Sabar iki. Yo. Lampaya dening barisaning para senopati saking kutha Bantarangin. Derekaken jagaripun Gustinipun para Braja Klana Simandana tumuju wonten ing praja Kediri sampun gedhe nglamar kusemaning Ayu Dewi Sangga Langit. Kang katingal mandheg mayung lumantar mandhel sak wetawis. Angilangan rasa saya sinambi gogojekan sarana tetembangan. Ya. Kopi, matur suwun. Iya. Gambaraken para senopati. Patih Bujangganong Raga Samboyo. Putra. Sangga Langit pun diwujudku Sangga Langit. Sira bakal tak boyong ning Kadipaten Lodaya. Lodaya Bantarangin.
Sangga langit manuk toyong kirma ngayu sira bakal tak dadekke permaisuri sangga langit. Sangga langit. Lampahnya dening para sinopati kaderek dening Temenggung Anom Yudha nderekaken jekaring Gustinipun Prabu Jakelana Sewandana bidal saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kedhiri samlebetting nglamar Dewi Sangga Langit kang katingal mandheg mayung mantel-mantel sak wetawis Pangilaken rasa saya sinabi kekecekan sarana tetembakan.
Ah. Saya pon ate ngelak. Enek banyu begak ya? Kurang sih kurang kok. Nah, wis siap? Nah, kurang. Nah, kurang. Nah. Ya wis penak-penak manut ipon penak-penak. Ayo. Cek pon gong siap urung siap. Si ambekan bar ngombe pokok langsung mendangi kok ya ambekan si di situ no. Ya. Es. Oi, iya. Oh. Was. Iya. Oh. Iya. Ayo le. Lo. Iya. On. Ja.
Ayo le. Ayo le. Oh ah. Lo, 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 lo. Dah kalah. Iya. Oh. Weh, weh, weh. Ayo. Up. Oh. Up. Joko penak men apa ngendekne hop kuwi lho. Heeh.